tak atak lagi. Hoa, lo lo, hoa, hoa. Nyosatrio trogo. Mudo, mudo. Hoa, lo lo. Ada juga penggedok sakit Rea Rea Crew Original. Look, look. Oh, oh, oh.
sabar yo kurang yo. Thank you.
Satrio Turoko Budo Satrio Turaga Muda.
Piye? Ayo garap opo? Ganongane mbethik. Eh Mas, topeng dicepot Mas. Ben gantenge ketok. Iya. Ih, gak bisa Mas. Kalau aku ngelucu ada yang guyu ya. Guyon, guyon. Ya ngono ngemarem. Oh Mas. Kok aku lho. Yo. Wis sampean. Enggak Mas. Iki lho. Ayo. Nggih. Enggak sampean copok. Mas. Cok, cok. Sesek kok. Kancane salto tenanan nyampo golek nyenuk ngene. Malah golek senuk lho. Orang ning ngono. Untuk loro lah. Lah aku ra ketok wijeglongan tok. Nyrundul-nyrundul mlebu kono lah kokan. Ya lah kayak iki lo kalangan kok. Endi, Bang? Nyandi. Rasa ngapi malah. Wong mlirak mlirik. Wedi aku. Nih, sampe tenanan nih salto. Tenanan. Aku sampe sesek ya salto. Lah do. Lenggo pecut iki. Pecut sapa? Yes. Sampeyan ra sampeyan nggonoh ra tenanan ra isine dhewe nek bintang tamu ini. Happy asmara lho. Di iki. Lah utuk jare iki binatang tamu. Aku delok kok ngesor kae suarane. Ngono mriko. Nyanyi kok kecepet. Sampeyan piye to? Ayo sayang balik ae delok-lokne ya. Iki pacarku. Sampeyan senenge karo lontong. Bah aku jamane ndak umuh, Mas. Iki penggane ning kulon sing gawani aku lho. Aku lato-lato satuku karek dalanan ini tok. Iya. Lato-lato metik gue. Guyu to wong beh. Isin aku ora guyu. Tetang, yo. Ya ngono. Eh dadake lucu barang lho ya. No, eh no. Cawa jenenge. Cawa. Oh. Yo, majune yo. Eh? Piye, piye? Ya ta jalane. Lanang. Woi. Ayo sayang, ditontok wong akeh ya. Yo, Jan. Aduh. Aduh, cara wedi. Oh, ayo. Ayo. Tak pare yo yo. Lakune gak ngono. Piye piye aku ora iso, aku ora iso. Mas Nadia tak warai. Aku lak ngono kabeh koyo bebek kendhok, ngerti ya. Lah suarane huk. Lek ngono elek sampean, sampean mundur rene diberi contoh. Mundur mundur mundur. Ya mundur. Tak beritahi. Piye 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 lo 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 lo. Tamu. Aja jukur balik gak. Ah. Ayo dah. Penak lek iki. Lho. Piye? Kok oh. Eh makane luwes sopan dadi gak ketok ngono lho. Ayo ndang. Ono maju-maju. Kaya bebek ping ngendok tak sawang-sawang. Lek gak popo. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Piye. Aku wedi aku Jess. Aku wedi iki. Iki nek mlaku ngono jan kaya jam dinding bandulane lho. Potang tong teng tong teng tong teng tong teng. Apa ni? Apa ni Mas? Apa ni? Gak enak iki lho. Piye? Gak enak. Kowe iki wedok kok kaya ngono gilane. Lah nak woi. Mana suaramu? Agus. Mana suaramu? Agus. Mana gigimu? Oh, tembuyi ompong. Piye to piye? Eh, Mbak sampean kok iso sulapan to? Mau ning kene apa jenenge? Agis. Untune apa jenenge? Roto. Lah kok jajal-jajal nek? Lho. Lah kok sulapan to kok iki? Wong iki piye to iki? Sulapan bu ya, sulapan nih. Dang, satu, dua. Hii. Duh. Nah, saya. Tapi madu rono. Dia gak panu nih, wak. Apa nih? Apa? Takkan madu rono pulau nih, wak ya. Putih-putih gini. Ya Allah. Kianu, tato. Kisah putih. Tato putih lho, tato mau kudis. Iya. Ayo, oke, jajal. Dang, mau. Piye mau? Piye?
Oh, apa kuwi tato? Endi? Kuwi tato. Lah. Ki pupu. Piye ta? Ora, cupang iki biasane ning gulu. Nek ana ning akuarium. Lah iki cupang ana ning kentol lho sing anu ya apa lho? Kadas. Ndak terono kaya ngene lho, Dang. Piye, piye? Iya. Gak iso lo ceblok. Aja kesusu sandale dicaplok. Ya, yang ngono. Eh, eh. Eh, ditutupi ketok. Ora, jebulan iki lo. Eh. Dan ya toh. Lek timbo ketok mak nyemil lho. Haha. Wi korban yang kita ini korban ini sopi wi. Aku roh nih korban ini sopi 35,000. Hey, aduh. Mah. Kita ini nur. Eh, dolan nanya mahku, benci paten nih karo wong mahku. Bintang mulai kau ngono lo. Gila kemudian. Gila piye ta? Ayo nendil gila. Ya Allah. Ora. Kulak lato-lato ning dimbak sampean, Pak. Mbak mau masak lho nyeluk. Sembarang. Sayang ya. Heeh, Mas. Heeh, sayang. Heeh. Gila. Ya Allah. Mas ayo karo wong ayo gila ya. Lho, lho gigike lho, Mas. Kayak ki bote Mbak Mis kono dolan. Powo dereng putih. Padha sadar tok guyu, Cak. Tok wapuk. Eh, Mbak. Dalem. Ganong sik. Gak iso, piye carane? Urut isi. Ayo. Gak iso. Mikir dideleh, mikir. Ayo mas, warna mas. Gak iso warna kopi, tapi rada saking. Tari! Gujang! Lato-lato! Yo. Iki rada delon. Kasih tepuk tangannya, bro! Yo, Cak, yo. Padha. Tok gentak gentuk. Cuk, gak apa-apa jogane, Mas. Eh, aduh. Kowe kalah karo iki lho, eh. Iki malah didudu-dudune lho. Aduh. Malah sangklir. Eh, iki lho dudu ana. Lebih el dari rasa apa-apa, entah toh. Aja dudane korset 35,000-an. Salto wes sembarang salto jengur palek rasa nyasang ngero nenggon rasmanan ngero. Beda di babi guling. Iya. Mata ni, mata menyawang kurang toh. Iki seni somari masih tak mas, Mas Didin, dah. Madin. Lah kene iki ditekakne kon ganang kon dhek gak ganang ya. Ya. Mudan, Mas. Mas Didin. Mas Didin namanya senane bencong to? Heeh. Tau ngerti spek ngene iki. Ayo Mas Din. Aku yo bencong. Eh Mas Din, warana ganang Mas Din. Aku bencong aku. Balik aku lek sampean gak ganang, tenan ya terus terang ya Mas. Oh, ri sumpah. Sik urung keri, Mas. Neh. Keri. Piye ta iki beh iki oleh kemburi iki. Mas Din nekane iki pira, Mas? Wis sak jam. Hitungane menitan kok main pisan, Mas? Woi, tahunan. Eh, tahunan. Bahaya. Eh, poklek lato-latoku. Mas Din, ayo Mas Din. Titik geser, Mas Din. Yo. Andang. Ayo Mas Din. Ayo, Mas. Lah aku bilang. Ayo. Lah gila. Ayo. Sak gatel Mas. Iya. Iso gowulani le. Ora lak gila. Ora. Ora. Ngone mrajuk. Nang. Aman. Yo Mas Din. Iso. Iki lho bocae. Ada penonton mangga ndep rono. Yeah.
piye to piye? Ya kurang. Ya. Yo, masih jaro edrek. Jaro edrek, Mas. Ya, oke. Okay. Iya. Loh, kok mandek? Edrek. Edrek, Bos. Oh, enggak iki. Iki nganu Pak Woko. Bengi iki mana sing kapelan. Lha kuwi ireng-ireng jelas janjian ta iki, Mas. Alah, konangan. Sing ireng akeh, ireng akeh. Pasti ireng. Lah sampean ireng-ireng ngono kaya wong arep nglayat to. Ya Allah. Kabeh lah ireng-ireng pi ireng. Lah ireng akeh panjang lah sampean ngesor ae. Lah aku menyanyi ae. Mana suaramu? Hoi. Eh, saya orang diedrek, Mas. Jago kono sik. Ayo. Piye? Hahaha, biasa mari kau penampilan jatel kaki berbulu. Ayo, lo, Eh, kau peluru cerai. Dan guna. Pus. Ambune ndi, Mas? Ndi ambune piye rasane? Ndi garangan lho. Ambune jajan pasar ning mana lho? Sing ndi? Garangan rambut ning mana lho? Ya iki to. Sopo iki? Wah, iya rambutnya padha. Weh, cedok bojomu meneng ae ngene. Heeh. Cedek yo. Iya, iki cinta segitiga iki saya iki. Cinta cinta bunder. Heeh. Pas kita brewok ditake blonde. Ya. Padha ireng-irenge pisan. Aku kene ndelik iki ngempet to. Iki jane lewedok suarane piye? Jaremu kanca plek bolosek. Wedhe iki pamit aku nek ilami wis jare nyentuhi kenean. Oh. Piye? Dak. Dedreki. Jajal. Yo, minggir diterak nek kok. Minggir. Hop, hop, woi. Woi. Yo, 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 woi. Woi, woi. Aduh, lagi. Aduh. Aduh. Berat. Piye iki, Mas? Eh, berat. Lek. Iki ngerusak ten iki. Aku nih, aku luar ibu nyapong kayak kono. Jis, jalan semarai sembarang ber. Tulung ono, oke. Kalau tulung ono, bojomu rambutnya model. Bojo kapan nikah? Aduh lagi. Mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu, ini nggak boleh ditiru. Ini adegan dewasa, homo sapien. Oh, mas, mas, gua aku lah meten aku jawab lo ya. Eh, kowe lo moro-moro numpak karo mburi. Rasa lo gitmu. Kowe ra ngerti iki meteng ning ndi. Lek wong wedo-wedo ning rahim lah iki ning lambung kok. Piye ngono iki? Eh, ini biasanya lagi bener. Masa gabus, Mas? Angker tak nih, oh iya. Ancang-ancangnya aduh kono sampean kono lho kene salto wing pirang ancang-ancang kono kuwi orang ngerarak bareng-bareng
Oh. Wih, parani karo ayangmu. Carembong. Yo. Ha ha ha. Mata ini rohnya wong ayu. Eh? Ya. Oh. Mas, lu cepet sandal rum salto lho. Heeh. Ndak, Pak. Ayo, Palko. Ayo tuh, Lur. Yuk. Sakne wis lek di ngonone karuan kok nyanyi salah nyanyi kok gak genti kancane. Mlebu tempah. Weh. Mlebu. Ambune kok terasi. Yo. Mlebu pas luar. Jajal nyanyi sak lagu. Kayak ben joget kae delon. Iya. Nyanyi dong, nyanyi kae ben joget. Jajal. Buah kongko luar. Pendek. Diredul. Kabeh. Kabeh. Ayo, ayo. Ayo adik-adik. Pori sumpah ya Allah. Ayo, Mbak. Bah. Sindene wangi-wangi kaya kuburan anyar. Lah wangi kok kuburan anyar ya Allah. Aduh. Nah, Mbak, nyanyi kayak nyanyi sak lagu kok gak genti kancan. Tiara apa nek? Lagune gundul-gundul pacul. Oh. Apa lagu Jepang, lagu anu Thailand. Cucat platong. Sembarang wes aku mau sampai nang sing penting ngono Mas. Bareng Tiara kuwi Tiara. Mas, nanti wonge. Kibote ndi? Ayo Mas, Tiara Mas. Thailandan Mas yo. Thailandan. Sing lho bibir jedir-jedir kuwi. Wewe ngece aku. Aturo ki. Rungkat. Rungkat yo, runtah. Oh, sing bibir merem-merem wong-wong. Thank you.
Thank you.